kaji kok kebelok du du jiwa lang kaji kok kebelok du du asik iyo digoyang bose tempe diucapkan selamat sore buat ketuane Pasika Mas Anto yang pantau live streaming dari Stone. Terima kasih Mbak Cus. ucapan selamat sore buat yang sedang nonton di rumah. Matur thank you Sika Abang biru lampu neng disco mikir bojo loro bojo sing enom njaluk pajero bojo sing tuwa njaluk kuping sirah mumet ora bisa turu bisa turu andem tresno mas andem wandu mikir bojone mikir belanjane jere saiki bingung nyawere yo we yo oh ilang dina mulai mrana tolong dina bali neng kene we he he sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya yo bos nasib sok sok we so so abang biru lampu neng disco we he he ha he ha he bojo ha he ha he ha he ha he tu tu ta ta bojo sing anom njaluk disayang bojo sing tuwa njaluk ditinggal sirahmu ora bisa turu andem tresno masuk gandem wektu mikir butuhe mikir belanjane tur saiki bingung nyawere aduh penake sing sadina kanggo wong liya ya wes bonus Mbak Nina ya di bonus sekali lagi asik cok sampai habis ben panas sih asa puter dah se abang biru lampune disco awakku guru mas mikir bojo sing enom njaluk disayang bojo sing tuwa wegah ditinggal sirahmu ora bisa turu
dina